Hai kabeh. Proyek karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso video. Kita saranake ndeleng kabeh indikator perusahaan kanthi luwih jero. Saiki kita bakal bandingake karo sampean indikator dasar perusahaan saiki Bunge Global So, ticker. Review iki adhedhasar data wiwit 29 Maret 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Bunge Global So kalebu subkategori. Kolektive Farm, 74 perusahaan njupuk bagian ing analisis, kang banget wakil. Kita bakal ndeleng tabel pesenan ing pungkasan video iki. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, 6,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori yaiku 1 poin. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham umumne. Kita weruh yen asil rata-rata kanggo pasar saham as total 1,9 terms. Marang skor 6,5 kanggo perusahaan Bunge Global So. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Bunge Global So lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 saham sasi pungkasan Bunge Global So nuduhake dinamika minus 23,5%. Marang owah-owahan rega ing 0,4% subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Bunge Global So punika 10,24 miliar dolar. Kapitalisasi pasar subkategori punika 380 US dolar miliar. Bunge Global So duwe bagian 2,696% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira 9 US dolar 91 sen miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika 189 US dolar miliar. Bunge Global So nuduhake 5,242%. Bandingaken enggo bareng saka exchange lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Bunge Global So ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 2,696%. Kapitalisasi neraca iku 5,242%. Iki nambah 94% ing kapitalisasi pasar. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi analisa jumlah kanggo 7.132 US dolar miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku nuduhake 72% saka ekuitas perusahaan. Asil ing tingkat saka kewajiban finansial perusahaan, tolerable, 0 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 9. Kanthi rata-rata ing subkategori 24,2, iki 63% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 1.137 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo teko 12 sasi samestine 1 US dolar 18 sen 1 mayuta-yuta. 3,8% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 0,2. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 0,8, iki 75% luwih murah tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 53.100 US dolar mayuta-yuta.
Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi samestine 55.150 US$ mayuta-yuta. Iki 4% luwih saka saiki. Evaluasi prakiraan indikator pendapatan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 2,1%, karo rata-rata ing subkategori 3,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,3%. Asesmen untung ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 3,837%. Iki 42% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing rega saham perusahaan Bunge Global SA, tinimbang menyang underestimation. Jumlah modal kanggo saben karyawan perusahaan padha karo $445.000. Lan ing subkategori ana $634.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 29,8%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah media WI saben pegawai individu $49.04. Rata-rata kanggo subkategori punika $26,100. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 89%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue saben karyawan perusahaan punika $2.309. Miturut subkategori $766.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 201%. Taksiran revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham shorted punika 3,5% dibandingake karo rata-rata subkategori 2,9%. Iki regane saka remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 60% kanggo perusahaan Bunge Global SA. Kanggo subkategori, tingkat iki 47%. Teknis, securities saka subkategori rego luwih murah tinimbang sing saka Bunge Global SA. Rega saham nyata perusahaan yaiku kira-kira $76.44. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $86.56. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 13%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis sekuritase Bunge Global SA. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka order tambah ing rega $76.43 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 82,14. Mandeg mundut disetel ing 70,72. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri ing pungkasan sesi tanggal 28 April 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker AFRI bakal dadi imbangan ngedol pesenan. Video ing perdagangan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran
yen nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep otomatis. Matur nuwun kanthi sanget kanggo kabeh sing nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi saka Guru Markets.